Kobongan ing Gedung Kejaksaan Agung Republik Indonesia, Jakarta. Ing Jalan Panglima Polim Jakarta, kobong nalika dina Setu, tanggal 22 Agustus 2020 wengi. Ora ana korban ing prastawa kasebut sanajan kobongan meh ngentekake saperangan gedhe gedung kasebut. Burhanuddin marang wartawan ing lokasi kedaden mesthekake menawa ora ana berkas perkara lan alat bukti sing kobong ana ing insiden kasebut. Gedung sing kobong miturut Jaksa Agung mujudake gedung pembinaan ing Pérangan Lor. Ing jero gedung kasebut uga ana sejumlah biro, yaiku Biro Kepegawaian, Biro Keuangan, Biro Perencanaan lan uga Biro Umum. Sing nyebabake kobongan isih diselidiki. Sakliyane iku, geni uga dipesthekake ora mrembet marang ruang tahanan sing lokasine kapisah saka gedung kang kobong. Nganti pawarta iki ditulis durung ana laporan wong sing dadi korban ana ing sajroning gedung amarga wektu kuwi lagi libur. Insiden kobongan sing kedaden ana ing Kejaksaan Agung dumadi nalika Kejaksaan Agung lagi nangani kasus gedhe kayata PT Asuransi Jiwasraya lan pelarian Joko Chandra sarta dinuga ana oknum jaksa sing terlibat ing kasus kasebut. Ana ing kasus Joko, Kejagung wis mesthekake lan nahan Jeksa Pinangki Sirna Malasari, Kepala Subbagian Pemantauan lan Evaluasi loro Biro Perencanaan Jaksa Agung Muda Pembinaan sing ngantor ing gedung kasebut. Gedung sing kobong iku kalebu gedung cagar budaya. Peletakan batu pertama pembangunan gedung kasebut ditindakake déning Jaksa Agung Gunawan ing taun 1961 lan diresmekake taun 1968. Gedung kasebut kobong nalika tabuh 19.10 utawa jam 7.10 wengi. Petugas kangelan nyirep geni sing wis kebacut gedhe. Asap ireng lan kandel menyang langit. Sakala-kala keprungu swara mbledhos saka ing jero gedung kang kobong. Kepala Dinas Pemadam Kebakaran DKI Jakarta Sadriati Gunawan ngandharake ana 40 mobil pemadam kebakaran lan 200 petugas dikerahake saka saindenging DKI Jakarta kanggo nyirep ananing geni. Pihake nyoba melokalisasi geni supaya ora merembet menyang gedung liya ing kompleks Kejaksaan Agung. Nanging panyireping geni ora bisa lumaku kanthi lancar amarga kurang banyu. Sakwise iku banyu dijupuk saka sumber air ing sakiwa tengene gedung kayata ing kolam renang. Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejagung Hari Setyono ana ing wawancara karo Kompas TV ngandharake geni uga ngobong lantai 3 lan lantai 4
panggonan Jaksa Agung Muda Intelijen Kejagung Ngantor. Sakliyane iku geni uga ngobong lantai 5 lan lantai 6 gedung kasebut panggonan kantor Jaksa Agung Muda Pembinaan sing mbawahi kepegawaian. Jaksa Agung mesthekake menawa dokumen penanganan prakara aman. Dokumen-dokumen kasebut sinimpen ing gedung terpisah yaiku ing gedung bundar panggonan pidana khusus ingkang makarya lan gedung Jaksa Agung Muda Pidana Umum utawa Jampidum. Sawetara iku Ketua Komisi Kejaksaan Barita Simanjuntak ngandharake lan antuk informasi yen kabeh gedung wis entek kobong. Ing gedung utama kasebut entek kebakar ruang Jaksa Agung lan Wakil Jaksa Agung sing ana lantai 2 uga kebakar. Sakliyane iku berkas-berkas penyelidikan CCTV lan ruang kontrol sing ana ing bagian intelijen uga kebakar. Kabeh gedung utama utawa gedung sing gedhe dhewe entek kobong. Kanthi iku Barita duweni pangajab sakwise api utawa geni isa sirep, Kejaksaan Agung agi-agi menginventarisasi dokumen sing bisa dislametake. Sakliyane iku perlu uga digoleki cadangan dokumen saka berkas sing wis kobong. Peneliti masyarakat pemantau peradilan Indonesia saka Universitas Indonesia Muhammad Rizal duweni pangajab kobongan kasebut ora nganti dadi alasan kanggo menunda proses hukum sing saiki lagi lumaku. Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria uga rawuh ing lokasi kebakaran. Sawetara jam sadurunge iku uga rawuh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kang uga mirsani kobongan kasebut. Miturut Riza, kanggo ing wayah kang bakal dumadi, pemerintah Provinsi DKI Jakarta bakal koordinasi karo Kejaksaan Agung